Ya double double apa nih? Mbah. Nyata kagungane gede ukurane. Mas Da. Eh. Capin jenengan ngundang kula. Undang panggil, gue. Panggil aku. Kepiye? Ya apa ngono bebas ngono ya. Oh ya. Afika, Afifah. Anu Afifah. Main yo. Nek, wah Mas Da nganggo klambi ireng. Ireng ngomongin kok ireng, oh. Iki biru. Ya bener berarti cinta itu buta. Ireng biru, biru. Mangga, mangga engkang badhe donor kornea mata. Kok iya ngono. Biru ki mengartikan apa ya? Banyu segoro, iya ra? Asin berarti. Meskipun apa kuwi sering terterpa ombak ngono ki ora patah ngono lho. Kuwi watu tetep karang. Semangat ngono nguring-nguring kabudayan Jawi ya ora. Kuwi watu karang nek sing kuwi. Udu banyu segoro. Warna coklat. Coklat cocok untuk tontonan masyarakat. Nah. Ngono. Nek aku nang sing ora cocok. Dan napa? Mergane ya. Napa? Ora apa-apa. Nek krungu ya syukur ora ya wis. Ya wis, nek ora cocok ya wis, song sabar pacare 5 kok. Sinuk moyo winah yo ngasepi, ngasepi. Sinimpen telung engkang lebu. Pambukaning marana talen saking liyep layape ngaluyu pindha pesating sumpena sumusupe ngrasa jati Pangiro caket godhong kinarya ro mambe kapratapa kakung kembang lintang salongga langit oh wasurya lanteng su kasirat pun lan hutan
bocah akoso bengkak dewi oyote bayu bojro Bulia, monggo, Bulia, monggo, Bulia, yo, yo. Motor lima, yo. Wah, sekaget aku. Pas lendang biru, yo. Lendang biru. Selendang biru. Songko ademe aku mau nih aku metu kebule terus yakin gue oh jajal gue wah oh eh jali gong apa petri apa karang urung sikatan ya dal kunta oh yo Nora malah jadi pelok batin setiamu sedang biru
Sunda tetep ana. Lah iya, tetep nanggon. Tetep ana janjimu selendang biru. Kurang sak gendeng kaya ngono kowe. Eh, iki meng yo. Men rada siji to. Rada siji ora kentong ngono kuwi. Nek aku gedhe, heh. Yo, anye butarni, butarni. Yo, men seneng wadah. Wong mbok wedok wis mulih wis aman. Ini ora pak jadi dhewe aku gelo. Pokoknya nek nganti pak jadi iki mengko gelem nyuara dhewe liyane meneng kabeh jajan ngalor kuwi ya, Truk. Yo. Yo Pak Jati. Tak bayari wis jajan tak bayari insyaallah. Yo. Jadi janjiku iki. Wo iya. Apa arep sak bagule? Endang. So sweet. Saurunge awake dhewe atur kula nuwun, Reng. Eh, iya. Heeh. Kula nuwun wonten ing telatah Padukuan Randusari Watu Sikar Ngawen Gunung Kidul. Matur sembah gun Pak Mardi Monto ingkang sampun kepareng nimbali kula ya ora mung Pak Mardi Monto tok to oh kabeh para panitia ya para donatur-donatur ya lan kabeh warga ing Randusari ora iso tak sebutke siji-siji ya ora iso tak sebutke siji-siji ingkang baken kula ngaturaken pamatur nuwun ingkang tanpa pepindhan ya lan ugi ingkang baken kula nderek-nderek ndedonga mugi-mugi bale dusun menika saged bermanfaat lan migunani tumraping warga Padukuan Randusari sumrambah teng kalurahan sumrambah sak Indonesia Raya reng. Lah iya sumrambah alam semesta the universe orang yang bali apa jenenge sekelas pedukuan ning sekelas alam semesta lah iya wah sendah gede nih wah gede
Lah iya kaya kemau nyoto kagungane gedhe ukurane. Iki ora kok apa-apa lho cagak lho. Balene iki gedene ora sebaene ya. Iki kelir 12 meter bleng. Oh iya, genah iki ora kok apa sing neko-neko ki ora. Ning iki sing jumbo karo kahanan saiki iki lho, Truk. Lah iya. Utuk iki ya pikiranmu jorok kowe. Nggih aku ngandake bale senengane ora. Lah iya. Ngandake cagak iki lho, tak tuk ora. Lah iya. Lha yuk kagungane para warga padukuhan Randusari larak ngono cetha ngono. Genah ya kagungane masyarakat. Ya bali iku rame kagungane wong sitok ning nggo umum kanggo kabeh ya supaya semigunani lan bermanfaat tumraping para warga lan kawula kabeh wae Truk. Ya kiwa tengene ya ora mligi Randusari tok ora. Ya awake dhewe ning ngendi, Rang? Hah? Iki awake dhewe suwane ndi? Neng Randusari ora. Kewalik ora. Cangkemku kewalik. Ya ora apa-apa. Ayo, arep nyekar opo le? Eh, karepku ya klasik Truk. Ya. Ning nek rumangsaku ya klasik terus ki ya kaya kokean ya ben wengi kok klasik ngono kuwi rumangsaku ora. Ada kaya mantar apa wae ya. Wingi wis awake dhewe wis ngetokke klasik ya iki kudu berinovasi lagi opo kuwi ya saiki ya arep bubaran jenengane ora weh la wong ya wis iki cedhak omahe dhewe Truk ya cedhak omah iki rak nggonmu cedhak omahmu la kanca-kanca kuwi ana sing saka Rongkop Semanu Playen ana sing ngomong lebak barang, sembung barang ya ana. Terus gelung ana Wonosari kepa. Ora mikir apa piye, wes transport. Arep tak urusi. Memen do tuku dhewe-dhewe ora. Ya kena. Lah iya. Lah iya. Wes ora sah mikir. Wes bubar jam 5. Wes sak bubar jam 5 ora apa-apa. Ya. Golekan nek ana goleke. Nek ora ana ya engko nganggo tangan ngene iki. Kok mongko penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Golekipun ayu kadhedene sinten ingkang nomor 3 saking mriki. Lah iya lah genah. Ya. Kaya kaya talok. Kaya talok mlinir. Oh. Yo langsung wae. Ki ana. Arek Jaim men-men wis cedhak sinden. Ana. Genah, genah. Ya. Saking Mas Mas apa? Mas Lutet, lor balik dusun lagi. Nyuwun lagu iki wae sapa? Lambu. Aku iki judul lagu, Rang. Malah-malah. Lah iki wae sapa iki tak ireng gendung iki. Wah ngajar ora. Iki wae sapa? Ya duwekmu dhewe. Tawane. Kowe ki ra ngawur ngono kuwi to ra senengmu kok saiki undak-undakmu kaya ngono. Wah, ya karang semangatku kale. Imajinasi apa? Ngene iki ya meng ngomong-ngomong tok. Omongane iki ra. Ya ya, langsung apa jenenge? Ngapar ana? Enggak sibuk apa ya? Konangan kopir malah orang ora prayoga ketetian. Lah karo sapa? Mbah. Kose. Kiana. Gugur Gunung. Oh.
Gara-gara iki jange penutup limbuhan mau ya malah tuk lali tuk. Yo, nggo penutup gara-gara. Ngono nek lali sesuk bengi meneh. Lah iki senengmu kok ya ngono terus Bayu. Ora kena mencla-mencling nunggu. Oh ya. Iki ya cok. Pamundutan sing urung kober tak ngopo nira ki omong aku iki. Pamundutan sing urung kober tak pinangkane iki tak kareti. Liya dina tak pinangkani. Ya nek ora lali, ya kenae mestine lali kok ya. Gugur gunung tak dheweke tekek kene. Heeh. Ya. Saka masutik duit njimuk. Ya. Tindhi. Ya. Iki wae sapa? Lambung. Iki judul lagu ya. Lah ya salah paham kok ya otomatis cangkemku refleks. Lah ya cangkemmu ki dandakno. Hus. Karo kakang nang cangkem. Nyangkem ke. Pepeling ya wis, Stro. Ya. Ana apa neh? Ana. Pocang kuning ya wis. Oh iya. Dadi ati, Tro, Mbok. Ya sing beda lho. Dadi iku ora mung sesi jeman, ora mung pocang kuning, ora mung gubuk asmara. Mentina turut gubuk ya ora apik. Sapa nek gaweane iki ngarit ngono ora masalah. Nek liya-liyane. Sapa sing arep? Sapa jenenge iki? Ora urut wae. Ya, urut wae, Mega. Oh ya, dadi ati. Oh ya. Weh, ora sing truk. Oh ya. Wis aja sida sik. Aku milih ratap-ratap kuwi lho. Ayo tawa. Ah wis ah. Yo. Yo. Ayo ngaduk Mbah Cayu. Yo. Disponsori, disepoti, disepoti kebo giro. Wis sak karepmu. Kebo giro DJ. Kebo giro kok DJ. Cepin jenengan ngundang kula. Undang panggil, gue. Panggil aku. Kepiye? Ya apa ngono bebas ngono ya. Oh ya. Afika, Afifah. Anu Afifah. Main yo. Nek Afifah ngoten niku hurufe piye ya? Ngejane. Huruf E ngoten niku. Huruf V double. Macane Afifah. V double. Jadi keterone kaya V ning macane Afifah. Mbak ya F ngono lho Mas. Afifah ngono. Nggih. Wah, ilat. Afifah ki nek ditulis kepiye itu? Afifah. Ya double-double apane? Mbah. Aku ki sesuk nek ora gaean dengan cerak mata ngene iki. Aku ora bagus. Bebas. Ya. Sak karepmu, ya. Dadi ati nggih, Mas. Dadi ati. Ya. Aja dadi rempela, wis njaluk ati malah kaya rempela. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Maju, maju. Ya, iki wayangan apa biru jodoh? Lah iya. Ayo. Ya, di babari. Karene wong suarane ya anyep ning ati. Lah iya. Tutup pandang. Tutup rupa. Weh tak omongi reng. Piye? Yeah. Gegarane wong akrami. Garane wong tresna kuwi kudu bondo kudu rupa. Bener kuwi kasunyatan. Ya. Yeah. Ning mong ati pawitane lupa pisan kena pisan mindane milan mi goreng
mindo mimilan mikir iya lha kok saiki nyatane sing dienggo patokan ku good looking kaya ta iki yo dilanjut among ati pawi tane lupa koper kena pisan ora do ngono kuwi mengko ndak Mbak Afifah ilfil nah kene kuwi njogo ati-ati kok ora luwe gampang yen angel buka Google lucune adikku kuwi lucu aku kuwi makane nang gak ora kena angel langkung panik aku truk lah apa termosku ki entek banyune buka termos sing siji alhamdulillah hangat banyune. Dan kenoti numbas harta. Ya pas dibacot ke. Monggo tekan ngomah aku. Gawe tato atau apa? Andeng-andeng cerak moto. Aja ngono. Ya. Ya, ya. Oh,
Oke, matur nuwun Mbak Arifah. Yo. Kok kangen aja, Dro. Weh, ya magnet terus sendiri lho. Ya. Kanggune. Kanggune kamerane kopir. Oh, lah yo. Wes kare ngono sing rajane sithik ngono kuwi. Tanganku watu ngono. Ya, kuwi le golek tripod tekan Solo itu. Lah yo. Ini cara ro kimbel ngono wis. Ora sebaene mulai. Lah iki nanti kimbel. Ketanggal 15 ya wis. Ngono piye tegese? Tegese iki meriang lho. Gregesi. Oh. Ngakune iki le omong ki aku kademen ning awakku panas. Ya kuwi sing aran gregesi. Ya. Arep ngeteke. Arep ngeteke Mega. Oh iya. Karo Mbak Okta. Oh iya. Mbak Okta adine Mbok Desaras. Oh iya. Ya. Yo, wong loro ngadeg pisan. Joget to jeneng wae. Aku kok kaya nopo wae sepote. Ledek kethek. Eh, ora ya ora ledek kethek. Kuwi aja ngawur nek arane ledek kethek, ledek kethek. Barang-barang kok ngene kok biyen ledek kethek ora. Iki apik to iki? Oh. Ora ngono dolan ngene muni. Oh. Mergo nek meneng ora nyuwara. Oh. Wah, Mas Jang karo klambi ireng. Ireng ngomongin kok ireng, iki biru. Ya bener, berarti cinta itu buta. Ireng biru, biru. Mangga, mangga ingkang badhe donor kornea mata. Kok ya ngono. Biru ki mengartikan apa ya? Banyu segoro, iya ra? Asin berarti. Meskipun apa kuwi sering terterpa ombak ngono ki ora patah ngono lho. Kuwi watu tetep karang. Semangat ngono nguring-nguring kabudayan Jawi ya ora. Kuwi watu karang nek sing kuwi. Udu banyu segoro. Warna coklat. Coklat cocok untuk tontonan masyarakat. Nah. Ngono. Nang aku nang sing ora cocok. Lah napa? Mergane ya. Napa? Ora apa-apa. Nek krungu ya syukur ora ya wis. Ya wis, nek ora cocok ya wis, wong sabar pacare 5 kok. Mangkane aku tak saiki tak sabar-sabar ki. Aku wis ora sok muringan. Oh, buktine sing duwe aku ki kurang luwe malah 6 to. Wow. Sapa? Wong wedok itu ki. Opo? Jo takon jadwal sepule ki. Opo? Tak kira nek ngopo. Oh, nggih niki Bapak enten request lagu Mas Da. Apa itu request? Saking Pak Mas apa? Pau pun transfer 500.000. Apa? Nggih, alhamdulillah. Derek bingah pokoke. Pisan-pisan ning rekeningku kok ya. Wah, ya ora apa-apa. Men kisan lho dhewe. Iya, kena ora ning rekeninge jeneng. Iya, wis nggonen tuku apa angke. Nggih, saking Pak Kija wau nyuwun lagu Ngujiwat. Kangge ngemutaken pepanggihan di Mega kalih Mazda ingkang sepisanan turene. Nek kelingan to, Pak, Pak. Kelingan wae ya. Tahun ngarep tok kena. Tanggal 7 kudu ana job. Oh iya. Tanggal 7 Juli mangga ingkang badhe ngejob kula. Ndak iklan. Iya. Menika kedah. Oh iya. Nggih, niki langsung dipinangkani napa? Oh, besok pagi aja. Anu ya saiki kepiye carane iki men sabaya piantune iki remen bombong ing penggalih iki dilipur kanthi swasana kang menceriakan dan dengan full senyuman. Ya. Ya.
Ngagem bawa tau niki? Oh iya pake, ini waktunya masih ada 2 jam lebih. Yo mas, yo mas, kutut mangguk jeluk Jani mas mustika. Karena dia lagi batuk loh. Apa lagi batuk? Kamu terlalu dingin, jadi aku gampang pilek gitu. Aku yang ngono. Sunane terlalu dingin, jadi aku watuk-watuk. Ya, mulai aku sanggung kowe-kowe. Lah iya. Bagi ngopo. Mami rasa hati. Aiyah, Mbak Okta anu rien, lenggah rien, mengke bagiane nek pun apa langgam dengan sing beksane ngaten sembrana ya tetolong rake ningsu penak e watuk sebule iki. Pelake iso membawa ke hawa ngantuk. Oh iya. Mula sore mau aku ngene pelake yajen. Nyirna ke sing lu ngene iki marahi ngantuk. Ya. Aku mau ki ya kowe nyuara pelek ki ngantuk-antuk kae hawane. Suju tages ki nyawang Afifah. Ya. Ilangke rasa ka sa pengumuman Tresna kusundolwi yati ki ngopo nggawa kaya ngene barang iki. Waduh jebule abot e wajan wis ora ngelara. Golek sembrono wae. Heh. Mbok ora mbok ora sembrono. Mbok ya ora dadi ati wae. Ora ngene lho sik to. Kowe iki dhisik apa jenenge? Napa? Mas Rampung Bobong Jiwat lho pisan kae lho. Tanggal 7. Nggih pripun? Juli ya. Kae iki
aku muni wis rampung bawa aku muni golek ngono kuwi kowe iki nggih sanes Mas. Sanes niku kendhinge niku. Lah mbok yo ngono kaya ndi. Ngeciwat niki Mas. Kene kok yo ora gelem nek disengaki iki. Hah? Kene kok yo ora gelem nek disengaki iki. Aku iki wonge wis sengak, dadi yo kudu di betake lho. Egois berarti. Eh, ora aku egois. Yo. Suara kok api ya ngono. Liringne trake wene. Emang tangsa tak laleke nanging terus. Katur Mas Da. Suarane apik to? Apik. Dasare bocahe yo ayu. Nggah to niki punan Mas. Lungguh ora apa-apa. Yo. Dasare bocahe yo ayu kok. Oh. Nek jantanane. Nek ora jantan, wah saya le ayu. Nek Afifah mau, wes ora kuwi kudu. Terlalu. Mop. Kali ngelegena. Ya. Ana apa neh, Kang? Oke, janjane oke. Oh. Gandeng. Wis tengah telu. Wis ya dibubarke wae.
Gugur gunung. Eh, apa mana di mana sini tuh isih velok ya, Mas? Iya. Maksudnya dibubarkan iki bar gugur gunung gitu. Tunjung kan. Oh iya. Heeh. Ya. Tunjung trate bang. Tunjung trate bang. Malah lewong. Gugur gunung. Ya. Long leng long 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 tak tung tang tung tang tung tang tung tang tung tung tang tung tung tang tung tung tang tung tung. Slendro. Ya. Slendro. Biru. Tunjong tratepang. Klap-klap katon lir ginjang alis risang maweh gandruk sabaran katulu ukir moyak mayik saking tias bali hewur